Kancut gumregut mancing samudra tulya dreng wiraganyo legawa banyu semaput wantes jegrek nganti kaya Tuguwaja panenggak Pandhawa wong agung Jodipati Raden Werkudara ciptaning Driwarsa nglangkahi Gunung Cetyaka ingkang minangka tapa wates negari Giribajra mangkono tanggap ing sasmita nata agung Ndarawati sigra nyandhek lampah ingkang rayi Nyai Werkudara kowe arep apa? Kowe sumingkir aja ngalang-alangi ana dalan. Aku bakal nglumpati gunung iki. Apa Siadi wis ngerti gunung iki jenenge apa? Ora mudeng. Iki jenenge Gunung Cetyaka Tapawates negara Giribajra. Apa to sebabe jeneng sira ndak candhet merga yen kowe ngliwati utawa nglumpati gunung iki bakale kowe kok kadenangan dening wong Magoda utawa wong Giribajra. Merga sawang bunder kepleng ing mapan ana pucuking Gunung Cetyaka kae tambur arane Kyai Gurnita. Tambur kae bakal muni dhewe tanpa tinabuh lamun ana wong nyedak mrana. Tan samara pamoring suksma sinuksmaya winahya ing sepi sinimpen tlenging kalbu wah elok banget ing atase mung tambur duwe kekuatan sing kaya mengkono merga kae ora sak lumrahe tambur. Ning ngarep pun Kakang lak wis kandha lamun ta Jarasandha ki ratu kejem ratu sing wengis. Kaya sing ndak kandhake ngarep lamun ta dheweke mbiyen karo wong tuane sing jejuluk Prabu Briyadrata. Prabu Briyadrata nalika semana nyuwun marang Purbane Hyang Agung supaya diparingi momongan. Banjur dewa paring nugraha wujute pelem pertangga jiwa. Gandeng Prabu Briyadrata ki garwane loro, Retnadi lan Retnadati. Mula supaya adil pelem mau disigar dadi loro, didahar karo Retnadi, Retnadati separo-separo. Kocak po. Bareng cenger lek ing jabang bayi sakwise Retnadi lan Retnadati mbobot mau, jabang bayi sing lair uga separo-separo. Bab kuwi andadakake kok gelan gelo tumraping rasane Prabu Briyadrata banjur bayi separo-separo mau dibuang ana tengah alas banjur ditemu dening Nyai Joro. Bayi separo-separo mau digathukake dipuja malah bisa urip gandeng kumpule karo wewe lan uga kewan galak ana alas mula ora ngerti tata krama ora ngerti udanegara. Sakwise Jarasandha lamun to ngerti wong tuane sing nyetrakake ana telengahing alas. Banjur wong tuane sing jejuluk Prabu Briyadrata mau dipateni, lulange dibeset dinggih tambur Kyai Gurnita iki. Mula Jarasandha kae wong kejem. Banjur ripalungguhan iki kepiye? Arjuna wonten dawuh. Aja wedi kangelan lepas ana jemparing tambur Kyai Gurnita. Surungan nganggo donga pangesti supaya sukmane Sang Briyadrata antuk kasampurnan jati ya Di.
sorote pandam sumuluh hamadangi jroning pasarean wong menani wadana remuk ramu kalingan ngangrangan sang biak manah kong sumungkem guling mengko dhisik nitik sandangamu kowe iki ratu ning yogine mlebu ana negaraku ngiri bojro tanpa katerangan kowe iki sapa Prabu Jarasandha aja kaget iki Ratu Ndarawati Sri Bathara Kresna iki kadangku Werkudara apa dene si Arjuna banjur ana wigati apa kowe mlebu ana negaraku kene Prabu Jarasandha aku titahe Gusti ingkang ditandur ana ing alam padang supaya nderekake kabeh para umat rumeksa marang rahayune bumi sak isine kanthi nyebarake rasa asih lan uga katresnan adhedhasar kautaman kowe ora perlu ndongeng kabeh menungsa wis ngerti yen urip ana donya iki supaya ngajak marang karahayun yen pancen kaya mengkono ya gene wengis kang dadi tumindakmu ketitik kowe ngunjara ratu sing cacahe 97 bakal ndok pateni apa patrakmu kang kaya mengkono kuwi ngajak marang karahayun Jarasandha rungokno gobokmu Prabu Kresna menungsa kuwi pinaringan piranti genep lan kapitayan jumbuh kelawan keketeking ati lan tumangkari pikir apa aku luputmu gemi karo kapercayanku mongko tumrape wong ibadah lan manembah mono anut kelawan kapitayane dhewe-dhewe ora bisa dipeksa dening wong liya bener kang dadi ucapmu nanging kapitayanmu kuwi ngrugekake wong akeh awit ngorbanake nyawane wong pirang-pirang tegese tumindakmu iki ngrusak marang katentremane jagat nadyan aku mateni ratu nanging aku ora ngawur sing ndak pateni ratu ingkang keblinger tumindake tegese kublinger tumindake iki kepiye cacane manembah cacane ngibadah beda karo Jarasandha kowe aja mencla-mencli jare menungsa kuwi duwe kamardikan nemtokake kapercayane dhewe-dhewe ning yogine ana sing geseh panemu kelawan kowe kok banjur ndok mateni merga manut kapitayan sing tak regem wong sing padha tata carane ngibadah karo aku padha karo nyengkuyung karo aku yen ngibadahe beda karo aku padha karo ngina kelawan sesembahanku yen perlu aku ngokop getihe wong nista kuwi ora ana dosane lan apa to sebabe para ratu sing ndak incer merga ratu ki pangarsane negara sing kudune nuntun marang kapitayan sing bener nanging ya gene malah kawulane cacakane ibadah beda-beda parandene malah diumbar diayomi karo negara mula ratu-ratu mau kudu tak sirnake kudu tak pateni kowe kleru Jarasandha kowe luput neng donya iki menungsa dening pangeran pancen digawe beda ya beda kulite beda budayane lan uga beda panemune lan saka pitungku bedane panemu kuwi dadi kanugrahan lan kaendahan waton linambaran rasa tresna ngregani lan ngurmati marang panemu sing siji Jarasandha banjur yen kowe numpes karo para ratu mau kira-kira apa sing arep ndok ajak sing mbok dak gayuh ora liya kanugrahane Gustiku ya kuwi Bathara Ludrakala Jarasandha agama lan kapitayan apa wae ora ana ingkang nuntun marang memungsuhan lan paten pinaten sebab nadyan to weda suci ke dumadi saka pirang-pirang wewarah kautaman nanging lamun to digegem mung kari ukara nyebut asmane Gusti ingkang maha welas lan asih ukara mau lamun to diringkes meneh mung kari rong tembung ya kuwi welas lan asih
Mula agama lan kapitayan apa wae mesti nuntun marang titah supaya ngrembakake rasa welas asih marang apa wae lan sapa wae. Jagat iki kesruh, bumi iki kebak bencana lan uga lelara. Mergo akeh menungso ingkang ngipatake rasa welas asih klebu ora gelem asih kelawan bumi sak isine. Tanpa beda kelawan patrapmu ingkang deder kanistan lan rasa memungsuhan iki mahanane bumi iki dadi angker, bumi iki dadi panas lan rusak. Kowe wis ngumbah akale penderekmu kabeh banjur wong mau nduk sebar ana papan-papan rame. Kanthi cara dedebetan utawa sesideman ora wigih ringa-ringa lampus diri kanthi njeblokake awake satemah ngrenggut nyawane wong pirang-pirang. Malah nganti dina iki akeh wong sing ora gelem metu saka ngomah lan kumpul ana papan rame uripe ora tentrem. Merga rina wengi mung kuwatir merga saka kawengisane jara sandelan kesetmu kabeh. Semangkahan grus-grus sesumbar lindu ketara bumi gonjing. Ora perlu kakean bebanga, ora perlu kakean cangap, ora perlu kakean gunem sing tanpa guna. Kowe teko ana negaraku magodo padha karo iwak kecemplung wuwu. Yen pancen arep njarak perkara ora bakal aku perang kroyokan. Malah pilihan Kresna apa Werkudara apa Janaka sing trep tanding kelawan kowe. Yen kowe mung pinter micara rate peperangan, Janaka wong klemar-klemer sing gedhe dhuwur ayo anteni alun-alun. Kandel wah diadam. Wah. Hak. Wah. Ah. Ah.
kaya banteng setan. Anengge Sang Bratasena nggenya Bandayuda. Enget dumateng dawuh pangandikanipun ingkang Raka Ndarawati. Mangkono den candhak bangkekane Sang Jarasandha. Den sabetake ana ing witing waringin. Sigar brak dadi loro. Rampung Werkudara. Ayo dadi loro. Ning elokipun adatipun tiyang menika menawi angkara murka. Menika praupanipun mesti wengis. King menapa menika kok Jarasandha kok malah bagusipun kados mekaten. Yen ora kanca ora tak omongi. Sing jenenge wong murka kuwi urung karuwan yen wujude iki elek. Ana uga sing katone ganteng, katone nganggo dasi bae korupsi ini pirang-pirang. Apa yen wong elek mesti kaya Dasamuka mringis kaya ngono kae. Kelingan ora? Musuhmu bebuyutan Duryudana yang ganteng ning licike kaya ngono. Kejaba saka kuwi kenapa kok Jarasandha ki baguse kaya ngene? Iki pernaise mbahku dhewe. Wah, tek ngono. Sok tak critani. Ya marata kirbutan aku. Anakku lanang Jarasandha mati. Iki mboke sing glowentah wiwit cilik Nyai Jara ora trima. Nyak langening kalangwana gelar panda muntar tinon ler kakonang mengko dhisik Nyai Jara yaktine ora mung Jarasandha nanging watake wong sak donya iki yektine gumantung sapa sing glowentah. Jabang bayi kuwi nyebarate kaya kertas putih. Iki mengko dadine piye mung gumantung sing nulisi. Jarasandha watake nista lan wengis kuwi ya merga kowe. Wiwit cilik Jarasandha ndok welek kadigdayan kepinteran lan rasa gething keburu sengit nanging babar pisan ora kok lambari agama sarta rasa kamanungsan. Dadine ya kaya ngono kuwi. Kejaba saka kuwi Nyai Jara kowe sing setiti lan ngati-ati anggenmu makarti merga kebecikan sing mung cilik
bisa dadi nugroho agung kosok baline kanistan sing mung sepele kuwi uga bisa dadi bebendu ingkang gedhe. Contone kowe ajak-ajak wong supaya ngibadah satemah wong mau gelem nindakake panembah. Wong kuwi mau bakal antuk ganjaran ning kowe uga entuk ganjaran sakdawane wong mau gelem nindakake panembah sing bener. Nanging kosok baline yen kowe ajak-ajak marang wong liya nindakake maksiat kok wong liya mau tetep terus nindakake dosa, kowe uga nyangga utawa nanggung dosa ingkang kedawa-dawa. Sirnaning angkara murka mangkono tanggap ing sasmita. Hanggih panengah Pandhawa Dyan Harjuna giya manjing wonten ing papan pakunjaran papane para narepati ingkang den kunjara dening Jarasandha. Mangkono sigra den kanthi tumuju mring negari Ngamarta nguyung-nguyung nyengkuyung Pandhawa anggene anake syukuran. Mawiknem estu kawula nuwun sewu Kanjeng Hyang Matsapati. Menggahing petang kula sarat sarana sesaji Raja Suya sampun jangkep. Brahmana pitu ingkang njurung pangestu pinandhegan Eyang Kalkanda Sang Mahatma Bisma miwah Kanjeng Hyang Wiyasa sampun paring panjurung anggenipun ngucapaken kidung suci mantra rahayu. Narendra satus negari malah langkung sami nyengkuyung dumateng Pandhawa. Angka 3 pangorbanan ratu ingkang hambek angkara murka. Nyatanipun Narendra Giribajra Prabu Jarasandha sampun sirna. Sakmangke Purbawasesa sakwetahipun kula aturaken dumateng paduka Kanjeng Hyang Sri Baginda Wirata.
Lagalah jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara. Iya ya. Putu Prabu Puntadewa lan kabeh para putu-putuku Pandhawa Kaki Prabu Ndarawati Kaka Prabu Baladewa. Sakmuse ngengeti nimbangi lan mutusi sesaji Raja Suya iki yekti sesaji ingkang agung ora mung mikolehake keluarga Ngamarta pribadi ning kanggo srana pedamen tentreme jagat saisine ketitik para ratu ingkang den kunjara dening Jarasandha sak mangko wis padha kumpul bebarengan mapan ning Stinggil Binatarata negara Ngamarta sisan gawe panunggale bangsa-bangsa iki kudu ana pengarepe kudu ana sing ngayomi kudu ana sing mandhegani dene ingkang minangka dadi pengarep ora ana liya kejaba mung putu Prabu Puntadewa sisan gawe jeneng sira ndak tetepake putu minangka dadi ratu adil ratu samrat ya ratu agung ya Mahadiraja sakmuse ana ratu agung kudu ana pamong agung Kaki Prabu Ndarawati ingkang jinejer dadi pamong sakmangke kula suwunaken prisa dhumateng sedaya para narendra ingkang keparenggah upami Puntadewa dados ratu agung Kresna dados pamong agung kinten-kinten sarujuk menapa sarujuk mangkono ingkang sami lenggah awis tinggal jawil jinawil klesik kumalesik ratema dadya gayeng gumarenggeng mantuk mboten karana ngantuk nanging sarujuk ing kuyung Sri Puntadewa mongko dados Ratu Agung Natandrawati dadi pamong agung ora kaya Narendra Cedhing derajat saking pagelaran Jawi Nuwun pangapunten menawi kula lemah bengkak nyelo-nyelo nyaru-nyaruwus. Gandeng sakmangke menika jamanipun tinarbuka sinten kemawon dipun paringi kelonggaran muda gagasan jumbuh kalian krenjeting raos. Beda panemu menika sah. Nadyan to kathah para narendra ingkang sampun sami nyengkuyung adegipun Ratu Agung lan Pamong Agung. Nanging kula Narendra Cedhi Prabu Supala babar pisan mboten condong mboten rumaja. Puntadewa kok dadi Ratu Agung, agungipun wonten pundi? Ratu Ranati Bandayuda, Ranati peperangan, apa-apa mung perintah karo adine lanang. Angka kalih Pamong Agung Natandrawati Sri Bathara Kresna menika saya mboten cocok. Menika ratu licik mlebu ana laladan negarane liyan parandene tanpa pepoyan tanpa mbuang layang penantang ngerti-ngerti gawe kisruh gawe gendro. Ing atase ratu ingkang sugih daya akal ukil kados mekaten dadi Pamong Agung. Kula mboten sujuk. Sesaji menika kula anggap mboten sah babar pisan bubar. Tingkem netra kekalih Nata Agung Ndarawati Sri Bathara Kresna. Mulat dumateng tingkahe Sri Supala mangkono murub dadane abang branang mijil senjata cakra ngenani anggane Sri Supala ambyar dadi lebu. Kaki Prabu Ndarawati sing ndok kersakake iki kepiye?
ana wong beda panemu parandene kok malah kok tibane cakra nganti tiba kalenggak ambyar kuwandane dadi lebu. Nuwun pangapunten Yang, menika kala wau trubusane mengsah andhanipun Jara Sandha ing badhe ngobak-obak katentreman. Yektosipun kula namakaken cakra menika namung supados sumingkir saking papan mriki Sri Supala kala wau. Dene angganipun kok saged ambyar dadi lebu menika awit saking pakartinipun piyambak. Amargi ingkang mubeng wonten padaranipun kala wau ingkang jeblokaken dhumateng angganipun Supala piyambak. Wah, ladalah. Ladalah. Dadi cakra ki mau mung kanggo nyingkirake dene njebluke Supala merga saka pakartine dhewe. Ngono inggih. Mila kula singkiraken. Menawi ngantos njebluk wonten mriki menika mangke kathah nuwuhaken pangorbanan. Aku cocok karo samubarang sing wis ndok tindakake kaku Prabu Ndarawati. Bala kang tumingal campuk samya medali ing paman sengkuni pripun menika cetha lamun Duryudana pikantuk undangan saking para Pandhawa supados nyengkuyung anggenipun ngawontenaken syukuran ning kenging menapa ati kula kok panas kados mekaten. Nggih mesti kemawon panas semunipun kraton Ngastina Sor Prabawa kalian kraton Ninggal Ngendraprasta ingkang prasasat mebyar kadi soroting kencana. Sor Prabawa kalah apik negari kula kalian negari Ngamarta inggih. Tur pakahananipun sedaya sarwi resik. Wuh raos pitakon salebeting manah. Nggo nyedak mriko kula kepengin nyekel saka tek gemebyar apike kaya ngoten. Nggih. Setahun jembleng sarendeng Hanenggih Sri Duryudana mulat kaendhane kraton Kencana Ngendraprasta noleh ngiwa noleh nengen datan grayata sukunira jangkah terus ana wujute blombang ingkang bening nganti kaya kaca datan grayata lamun ta ing kono yektine blombang kejegur blombang disorak para raja Narpati. Sae sanget kraton Ngendraprasta nggih. Wah. Apa mu kapan we? Kancane dene nderandang mlebu-mlebu. Ayo kecemplung we. Nadyan to kowe pinter kaya apa, apal gending kaya apa, kecemplung kolam koi kowe.
Wah, setan alas blumbang bae lawan. Pak. Pun sorak wong pirang-pirang kuwirangan. Kula kewirangan kisinan gedhen. Yen pancen kisinan genti sok Pandhawa digawe kisinan digawe wirang. Caranipun pripun? Kula sing nata Rekadaya. Kapan-kapan ditantang sesukan dadu cocok. Sampai